Alon-alon mboten kelakon. Awak dhewe banget suwene ora kaya ngene. Lerah. Iki sing kebangetan nak yo. Kakang Loko. Meneh-meneh Kakang Loko. Dia karepe piye? Nganti bedhog tengah kaya ngene awake dhewe gegladen. Semaput kok yo ora teko. Awan kok liyane ngrasani gak ora iso. Sampeyan ki yo bangetan. Kowe iki roh dina bodho riyaya ora. Lagi banjaluk ngapura ngrasani dosa. Ora ngrasani ta? Nggih. Mau kangen karo sampeyan aku. Ngaturke Sugeng Riyadi, katur kabeh keluarga Ndolo. Klebu awak dhewe ora luput saka dosa. Nah, iya. Wajib njaluk ngapura ora ketang sesuk bali. Mestine kaya ngono ta. Lah iki jedawa, mbut gawe pisanan aja digento. Ngene cah iki. Jaya lan kowe kabeh. Iya. Nganti aku ngongkon kowe takon Raden Sabeni. Ki aku duwe karep. Duwe karep ta? Karepku aku pengen mulyake kowe kabeh. Matur nuwun. Nganggo cara iki kowe iso do mulya. Mergo apa? Yen kowe jarah rayah sak kiwa tengene alas tambak boyo. Iki wis ora ana mangsa. Tandon pangantak. Ya banjur terus kepiye, Kakang? Nganti kowe takon Gladen yen kowe wis megeh, wis atos balungmu. Wis kandel kulitmu disembelih ora apa-apa. Tajak jarak layak ning Kutaraja. Wedal. Ning Tuban ya. Jare dina riya ya. Donyane entek nggo sangu bodho iki golek donya neh. Ora. Ya ta ora. Amangka ning Kutaraja Tuban kae kutha kang gedhe lho, Kang. Apa mulya kuwi awake dhewe? Upama jarah ana ing Kutaraja, mula nganti kowe takon Gladen aku ndek santi. Yen kowe wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Sing wani melu, sing ora wani mulih. Nar, takorane sik, Kang. Ya, kene. Kira-kira kowe do wani men apa ora? Yo karek sampean. Aku wani, aku yo wani. Wani ayo, wani. Ayo. Kene. Tekoni sapa iki? Sampeyan sapa, Den? Yen kowe kepengin mangerteni sapa satenane aku warangka dalem ana ing Kadipaten Tuban. Pepateh wonten ing Kadipaten Tuban. Tuban. Wah, pateh Kang, pateh. Donya mara. Lah iya. Sampeyan iki pateh. Reksa praja kang dadi aran. Lho. Ana ing Patih iku manggene wonten Kutaraja lho. Lho kok delaran tekan alas tambak boyo iki ajeng. Ya. Aja kurang ing pamengku tegahku ana ing wewengkon tambak boyo. Mung nyocokake kabar jalaran pawarta sing ndak tampa yen ing tambak boyo kuwi ana gurumbulane kampak kecu brandalan liyane sing jeneng Brandal Lokajaya. Wah, niku tenan apa mboten? Lah kuwi tenan apa ora? Kabar niku pon dituban wis teko nyantut. Lho, niku mboten kleru. Jenenge aku wis ngerti nanging pawungane durung mantek. Kondange Loko kali Jaya, kondange Loko lan Jaya kuwi krungu suarane ngerti jenenge ning dereng ngerti wonge. Lah mbok kenalan riyen
Sadurunge aku kepengin mangerteni langsung. Nah, Sapa tenane kowe kabeh lan kanca ruangan iki. nek ampun kaget, ampun jembul lho nggih. Napa melih ndredeg. Kondange Brandal Loko lan Adijaya. Niki Adi kula Jaya. Kowe Brandal Loko, iki Brandal Jaya. Nggih. Kebenaran yen kaya ngono. Ajeng maringi THR. Lho kebenaran. Lah nggih. Yen kowe kabeh iki sing kawula ing Kadipaten. Lah nggih, kawula maringi THR. Aja kuwatir. Ora mung THR kuwi aku kanggo sedina. Nggih, Bakal tak wenehi pegawean kanggo kowe kabeh. Dadi prajurit. Tekoni pegawean apa tekoni? Cocok apa ora karo regane lan. Kula niku pun regawe, bendina niku pun regawe. Begawe apa Brandal? Nyolong Brandal pendak wong liwat kula cekel. Lho. Jeneng maling ngampak ngecung brandalan liyane iki dadi larangane negara ya dadi larangane aku. Lah kok kira-kira jenengan menehi pegawean kula niku bayarane pinten? Sugot mboten. Nah, yen lagi mlebu kuwi ya kurang saka 100. Sedinane duit 100 niku kanggene wong desa nadane wong desa nggih. 100 niku gak kanggo. Nek 50.000 kanggo. Ngono. Nggih, yo 50.000 wae. 50 yo bayari 50. Dinyak ya sampean niku malah. Sampean niku pripun? 100 ora gelem kok 50 gelem. Bodoh sampean niku. Bodoh. Ngeten. Kula niki mau manut penggawean paling penak niku kula. Entuk akeh yo tak pangan akeh, entuk sithik golek neh. Cocok. Ning tumindakku kabeh kuwi gawe kapitunan, gawe karugine kawula. Lho ora idep lho salah rugi. Saiki coba eling-elingan. Wong yen arep lunga nyang pasar kok cegat. Sangune bandane sing arep dienggo kulakan ning pasar kok jaluk. Lho lah kula ora duwe. Kula ora duwe cegat. Montore kok jaluk yen ora wani, wonge kok plathok. Lho lah kula pengen numpak motor ade motor njaluk motor. Lah wong tani-tani kae sapine kok colong kebo sapi lan liya-liyane. Lah kaya bodho kula ora duwe daging nyolong sapi, mboten iku pun Berarti ngene. Petaku menjelaси sampean-sampean kabeh. Kowe dadi prajurit saben sasi nampa blanja. Mengko ya ana tunjangan. Oh ngeten. Ana pangane Cetane ora diwenehi. Cetane sampean iki meksa. Ya mung tak elingke yen gelem marang jene kowe bacot. Lah umpama kula mboten purun. Lho, musuhku prajurit ana kabupaten. Niate kula sisan gawe timbangan sarake wong cilik-cilik. Kula pengen gawe geger ning kajian Karepmu kaya ngono ora aku semendak.
patih saka mundur ngadepi musuh kaya dene mila. Apa bilang lawan sawangan kaya. Para prajurit tuban padha bosah. Ojo jan padha jeneng maju bareng. Mesti wagul. Enteni karo tukang belan.